memiliku yang ada hubungannya dengan yang punya, dalam arti yang punya itu Allah Ta'ala. Berarti kita ini dikei mata, dikei penglihatan supaya roh nyanggone sing duwe awake dhewe sing berarti supaya roh Allah Ta'ala, roh penciptane. Ngerti? Lek wis awake dhewe pun ngerti pun roh sing penciptane, mongko awake dhewe bakal ngerti mim niku makom niku derajat niku kedudukan. Satu contoh ngeten. Yang niku lek pun kagungan ilmu pun ngerti tentang ilmu, maka dia itu akan mengerti tentang jati dirinya. Maksudnya jati diri niku napa? Satu contoh. Contohnya kula ngeten iki. Kula niku teng mriki lek kula teng mriki niki kula sebagai tamune Pak Lamijan. Nggih. Sak menika kula niki derajat utawa kedudukan kula sebagai tamune Pak Lamijan. Lek niki sakniki kula dikeken ngendika ngeten niki, berarti kula niku sanes tamu, tapi bisa juga dikatakan sekarang ini saya bicara kepada panjenengan niku cara ngomongnya napa niku? Ceramah apa jenenge? Pembicara jenengan mustama'e cara bacane iki to. Nah iki derajate kedudukan kula. Berarti kula niku ya iso tamu, ya iso penceramah jenengan sebagai mustama'. Lek niki mengke kula di napa niki pindah malih tenggene kepengurusan DPD, berarti kula niki ketua DPD. Lah ngoten nggih? Nggih. Kan wong sitok tapi macam-macam bang. Lek niku mengke kula sebagai jamaah Baitul Mukhlasin sing wonten mriki Mojo, berarti kula niki termasuk jamaah Baitul Mukhlasin wilayah DPC Mojo di bawah kepemimpinan Pak Sutris. Berarti kula niki bawaane Pak Sutris utawa rakyate cara bacane. Nah, iya to. Niki kedudukan. Lek kula niku mangke napa niku mantuk teng griya, kula niku sebagai suamine istri kula. Lek kula hubungan kali anak, kula sebagai bapak. Lek kula hubungan dengan wong tua, kula sebagai anak. Lah, nikulah kedudukan makom derajat bahwasanya awake dhewe niku berpindah-pindah dari kedudukan satu kepada kedudukan yang lain. Ya iso awake dhewe sebagai wong lanang, iso awake dhewe sebagai wong tua, iso awake dhewe sebagai wong biasa, iso awake dhewe sebagai warga negara Indonesia. Gitu, tergantung manggone teng pundi. Lah, berarti maknanya niku ilmu itu untuk napa? Untuk bikin kita ini sadar, mengetahui dan melihat bahwa kesadaran awake dhewe niki sadar awake dhewe sebagai apa. Lek nyambani Allah Ta'ala kita sebagai hamba. Gitu. Nah, karek awake dhewe iki manggone teng pundi niku berpindah-pindah dari makom satu ke makom yang lain. Makanya ilmu niku digunakan untuk mencari tahu supaya tahu awake dhewe niki bener-bener tahu tentang apa, tentang jati diri supaya awake dhewe bisa nenggone Allah Ta'ala iso madhep mantep. Tapi ilmu niku tidak jaminan niku iso sempurna tanpa ditambah. Misal nggih. Ain lam mim, berarti kan ain lam mim, ilmu. Iku lek aine sing pertama ain, sing nomor loro, sing nomor kalih lam, sing nomor 3 mim. Berarti mime sing keri. Lah, ilmu niku tidak bisa sempurna kalau tidak diiringi dengan amal. Gitu. Makanya ain ini tetap ning ngarep. Ain niku melihat, sadar dan menyadari bahwa awake dhewe niki lek roh ngerti tentang ilmu kanggo ngerteni kedudukane awake dhewe supaya apa awake dhewe niki nglakoni amal. Makane lek amal niku karek mindah tok, dipindah niki. Maune ain lam mim dipindah, lame digeser ning tengah, mime digeser ning amal. Mime digeser ning tengah, lame digeser ning mburi. Lah maksudnya napa? Nah, maksudnya ngeten. Lek niku artine wae niku melihat dan mengerti utawa tahu tentang hal ikhwalnya sing wau pertama niku lek lam niku keduwene Allah, awake dhewe keduwene Allah, maka lek amal niku diwalik.
awake dhewe iki kudu ngerteni kedudukan. Mim kan kedudukan. Ngerteni lek awake dhewe sebagai kedudukan apa? Kedudukane awake dhewe iku kanggo apa? Kanggo lam. Lam niku teke Allah Ta'ala. Lam niku kepemilikan bahwa apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, semua kerjaan kita itu hanya untuk lillah. Lam, hanya untuk lillah. Tidak boleh selain lillah, enggak boleh. Lelawai dhewe nyawene bondo berarti untuk lillah. Jenenge lil bondo. Lek nggone donya jenenge lil dunya. Bojo. Lah, ngoten nggih. Lil bojo. Makane segala sesuatu amal itu tuh harus didasari dengan mukhlasin. Mukhlasin itu murni kanggo awake dhewe iku ibadah nyawani Allah Ta'ala, enggak enak liyane. Nggih, lho nggih. Sak ditami kene iki. Berarti niku wau cara bahasane ain lam mim iku ilmu kanggo napa? Kanggo amal. Amal iku untuk Allah Ta'ala, hanya itu. Dipindah tok mime mawane ning mburi, dipindah ning ngarep. Berarti kesempurnaane ilmu dan amal iku dadi sempurna. Krana ilmu tanpa amal iku kosong, amal tanpa ilmu ya gene artine. Ditolak cara bahasane. Ikhlas nggih. Saged ditambi. Saged ditambi. Nggih, lugas nggih. Cetha nggih Pak. Misal niki santai mawon nggih. Santai mawon mboten usah napa istilahnya tegang, biasa. Nggih niki kalih diangen-angen kira-kira bener napa mboten. Lek niki mboten bener tulung jenengan tegur. Nggih. Nggih lek mboten bener jenengan tegur. Ya sawu niki wau kan diwalik ilmu amal. Tapi sejatine ilmu dan amal iki yo dadi siji. Jadi alam. Alam. Apa itu kan masuk alam nih? Alam apa? Alam donya. Berarti kan alam iki isine mek loro asline. Alam itu dadi siji, isine mek loro. Napa? Ilmu dan amal saja. Isinya alam itu hanya dua, ilmu dan amal. Ilmu itu ngerteni, ndelok, amal itu pergerakan. Amal itu pergerakan. Awak dhewe urip iki gerak ta? Urip itu gerak. Lek gak urip yo gak gerak. Gitu. Lek amal itu artinya kerja kan gerak. Gerak itu perpindahan antara titik satu ke titik yang lain. Satu contoh, jenengan lahir ceprot niku. Lahir ceprot itu termasuk pergerakan. Mulai dari bayi, bayi sedina, bayi telung dina, bayi pitung dina, bayi selapan, bayi pitung wulan, setahun. Ini kan perpindahan dari titik satu ke titik yang lain. Mawane bayi pindah dari anak, mawane anak pindah dari remaja, remaja pindah dari dewasa, dewasa pindah dari manula. Betul, setelah remaja niku tua, setelah tua menjadi manula, setelah manula innalillahi. Niku secara rumus nggih. Berarti niku pindah, awake dhewe niku perpindahan antara satu dengan perpindahan yang lain. Tapi hanya satu saja, hanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya lillah niku wau. Jadi segala itu ilmu untuk diamalkan dan amal itu ditujukan kepada lam lillahi taala. Tidak ada selain Allah taala. Ngoten nggih? Nah, berarti niki cara istilahnya segala sesuatu yang berhubungan dengan ilmu tidak cukup dengan ilmu saja, harus diamalkan. Makanya kemarin itu ini kolong matur batin panjenengan apa cukup ngoten tok nggih mboten nggih kerja sempurna antara ilmu dan amal. Tapi enten malih sing lebih yang perlu diperhatikan itu adalah taubat. Taubat itu sebenarnya kunci daripada ilmu dan amal. Kalau kita mempunyai ilmu terus ngamalke, tapi di situ kita tidak tahu tentang lillah, maka orang itu akan berdosa. Kalau tidak diiringi dengan taubat, maka dosa itu tidak akan hilang, tidak akan terhapus sebelum dia itu bertaubat. Dalam arti taubat itu ngeresiki apa? Ngeresiki relung-relung hati yang penuh dengan maksiat utawa dosa yang nggone gak lillah niku wae. Gak lilain dalam arti kena apa lek awake dhewe madhep yang Allah taala niku seperti salat niku syaratnya lak wudu to yo sawu panjenengan cermati tiyang wudu niku
Padahal cara ngomongane salat iku wajibe, cara wudu niku kan sadurunge salat kan kudu wudu. Tanpa wudu kan mboten paham salat. Tidak sah salatnya kalau tidak diri dengan wudu. Nyun sewu, wudu niku ibaratnya mensucikan diri dari hadas cilik dan hadas besar. Berarti ini kan maknanya kan tobat. Tobat kan kembali mensucikan diri dari fitrah manusia, bahwa manusia lahir itu adalah fitrah suci, mensucikan diri dari perbuatan-perbuatan yang tercela, dari hadas besar dan hadas kecil. Ngoten nggih. Mulai dari nyun sewu membasuh kumur niku berarti kan ngresiki cangkem to, ngresiki ucapan to. Supaya ucapan niku tidak maksiat kepada Allah, supaya ucapan itu benar-benar ibadah yang Allah Ta'ala. Terus wajah gitu, ngusap wajah niku pun ngresiki maksiat-maksiat sing wonten nggih mata, wonten sing ngene hidung, wonten sing ngene napa niku niki sedaya wajah niki penglihatan niku. Berarti kan membersihkan dari segala unsur dosa-dosa yang ada di dalam wajah tersebut. Terus basuh napa niku tangan. Tangan nggih ngoten. Tangan niku kan suatu amal perbuatan awake dhewe diresiki supaya enggak ndadekke napa niku dosa nyanggone Allah Taala, lebih-lebih dosa nyanggone sesama. Makanya tangan niku lek diresiki sampai siku. Lek siku ini bahasanya kan wis sempurna toh, sampai siku ini sempurna supaya apa? Tangan ini kerja ini kan utuh toh. Masa negeri kita gak mungkin. Cara cekal ya gak mungkin, mesti enten sikune niku. Terus kaki juga begitu. Kaki itu kan langkah-langkah kita itu hanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti intine sadurunge salat lek madhep nggih. Sadurunge salat sik diresiki tekonggone perbuatan-perbuatan yang jelek sampai pikirane niki mbasuh napa niki? Kepala niku termasuk mbasuh utek, pemikiran-pemikiran yang bermaksiat itu diresiki supaya mboten ndadekke napa niku dosa, akhirnya mengki madhep nyawane Allah Taala dalam keadaan suci lahir dan suci batin. Maknane nggih tobat itu kembali kepada fitrah suci, manusia lahir ya suci. Ngoten nggih. Ya niku kira-kira ngoten. Nyun sewu niki bahas kemarin bahwa tobat, ilmu, amal niku gandeng dadi siji. Mboten saged dipisah. Lha niku mengke seandainya niku mengke enten napa niku keterangan saking kitab, insyaallah kitab niku ya mboten melenceng insyaallah. Terus niku wau nyun sewu salat, bab masalah salat. Kene opo? Niki wau kan pun Rajab nggih. Niki Rajab nggih. Mulane kan wulan Rajab. Tanggal pinten menika? Tanggal 13. Wulan Rajab tanggal 13. Nyun sewu. Wulan Rajab niki pas wulane Isra Mi'raj. Gitu. Nggih. Wulan Rajab niku wulane Isra dan Mi'raj. Isra Mi'raj niku tanggal 27 to. Tanggal 27 Rajab nggih. Terus kene apa kok tenggone Rajab niku kene apa? Isra Mi'raj kok ning gone Rajab kok gak ning dina Dzulhijjah, padahal Dzulhijjah ini kan nggone wong haji. Gitu, haji. Wong sak donya iku lho dang ngene teng ndene haji niku kan wulane kan wulan Dzulhijjah. Wis nyapa kok salat kok njogo ning Rajab niku napa? Ya boy. Lah, nyun sewu niki sampean cermati, sampean angen-angen, sampean hitung secara matematika. Salat sedina sewengi lak 17 rakaat iki. 17 rakaat iki. Lek salate niku wis jelas pakem 17 rakaat niku pakem. Tapi lek 17 niku kan derajat. Tanggal 17 kan derajat. Iso napa? Iso tanggal 1, iso tanggal 2, iso tanggal 3, iso tanggal 4, tapi pas dengi ini kan 17, tanggale 17. Tapi kan wulane kan tetep wulan Rajab. Lek 17 derajat niku wau, lek wong salat, lek berjamaah kan 17 derajat. Gitu. Lek dhewe kan piyambak kan setunggal. Berarti kan tidak meninggalkan derajat, tetep oleh derajat.
Tapi teng nopo pas wektu Isra Mi'raj kok wulane kok wulan Rajab. 17 rakaat niku temune sami kalih wulan Rajab niku wau. 17 rakaat niku nomor utawa ukuran utawa pakeme niku sami kalih wulan Rajab. Coba sampean hitung. Wulan Rajab iki. Huruf ro niku lek dihitung sampai alif ba ta pinten nih? Alif ba ta sa jim ha kha dal zal ra. Ra iki lek 10. Ra 10. Lek jim Rajab to? Alif ba ta sa jim. Pinten? 5. 10 kali 5 pinten? 15. Bae alif ba loro to. 17 to. Matematikane Bu Pak. Nggih, santai mawon nggih. Nggih. Mboten usah dipikir. Intine Rajab niku wulan sing diturunkan napa niku wayahe Isra Mi'raj niku dikon salat sing jumlahe 17 rakaat ing wonten wulan Rajab mergo Rajab niku temune 17. Ngoten lho. Cara rahasiane ngoten. Niku intine bab masalah wudu, salat, suci, terus niku ade madhep yang Allah taala sedaya niku pun enten pakeme piyambak-piyambak. Mboten ngawur cara pangeran ku ngekeki tempat, ngekeki wektu, ngekeki sedaya niku mboten